Bagus, bagus tenan cara kula nek. Piyayi kale bagus e kaya ngene-ngene. Berarti kula Gus. Tung tak tak tung tak tung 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 tak tak tung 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 tak Yeah, yeah. Oh, hey. Hai, hai, hai. Bocah. Ana kidung rumaksa ing wangi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan datan purun paneluan tanana wani mewah panggawe ala ing lae mbagagek ugek sadulita mel-mel ndara kula bagus kula momongan kula ndara kula wong ganteng gedhe dhuwur gagah wah wingit esme anak-anakku punakawan kabeh Semar Gareng Petro apa dene Bagong Bapak ki jeneng-jenenge dhewe kok bayang dikatutke ya terus. Ha iya, ya didaftarke kok tadi. Wonten pangandika ingkang dawuh, Bapak. Wonten dawuh, Bapak. Ngesna sing tenanan. Sawangen sing tenanan. Ndaramu sing saiki beda kala ndara biasane, no? Kowe dina iki nderekke Ndara Werkudara. Dadi lagak lagu lelagiane kowe kudu ngerti. Watak wantune Ndara Werkudara kowe kudu hafal, ngono? Heeh. Aku ya hafal ya, Pak. Ndara Werkudara iki kepiye? Apa meneh? Jembatan Jong Biru dadi iki wis karo Ndara Werkudara mesti jajan sego pecel go tumpang ning kono, Pak. Tenan kuwi. Wis karo bapak mesti jak rono. Wis dadi lho, wis to prestasine pimpinan sing saiki. Iya, wis dadi jembatan Jong Biru kono wis apik, Pak, tenan. Sego pecel, sego tumpang, jajanan-jajanan wis cemawis kabeh ning kono, Pak. Iya, meng siji pertanyaan. Ngopo? Sing girono iki lho. Kowe iki kasang piye to, Kang? Ayo segirana iki enek kurang ngono lho kok dadi ngono digenahke lho. Iki kaya
Agustus wis tanggal 29 e. Ya lek miwiti ndek ngenani tanggal 1 ngono. Wah, jan wis. Aja kok meh sego pecel sak wungkus, mbok mulih bontot wis ora krasa, Tru. Bareng saiki tanggal 29 e, Tru. Is. Sesuk nyanti. Nyanti piye sesuk tak nyanti e? Sesuk leren e, Tru. Ha iya. Wes. Sesuk enak nang Jong Biru wae, Tru. Ngopo? Mbok menawa. Ya melas mangke gede. Ora. Wonten dawuh, Gus? Wah. Suarane gedhi ya, Kang. Gedhi wong ora gering kok. Golek pas gering ngono ya. Dara perku dara. Suarane gedhi banget. Heeh. Mare sing nyuwara ya dalang lho, Tru. Lah iya. Beda karo sing nyuwara pamane yoga. Kowe iki. Kabeh wae rungokno apa sing dadi dawuh pangandikaku. Inggih, Gus. Paduka Ndara Werkudara wonten dawuh menapa? Dina iki aku duweni gegayuhan. Aku kepengin melu memayu-ayuning bawana. Aku kepengin paring pepadang marang jagat raya iki. Aku kepengin melu dandan seperangan rusaking budi pakartining menungsa ning jagat padang iki. Kula nyuwun pangapunten. Menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka menika minangka dadi gegayuhan ingkang utami, Den. Nanging menapa ingkang dados kersa Paduka menika yektosipun boten enteng, Raden Werkudara? Yo, aku ngerti. Apa sing tak karepke mesti wae ora enteng sanggane. Apa sing dadi gegayuhanku iki abot becik lelakune apa dene godane. Ning abot dadi kaya ngopo? Sangsara sing kepiye? Aku ora bakal mundur. Tekadku nggonku kepengin ndadekake sekabehaning kawulaning Gusti tansah eling marang ideping panembah, eling marang kabersihan lan kautaman. Aja nganti urip ning jagat padang ingkang urip iki mung sepisan ji njur kabeh utawa seperangan kuwi mau lirwing sesanggeman. Gedene nganti nglakoni samubarang ingkang ora dikeparengake dening Gusti ingkang raya jagat. Mula kang saka iku Kakang Semar aja adoh-adoh kelawan lakuku bareng sak anak-anak mayu tutna laku jantraku mbuh tibane mbuh papane melu dandan-dandanan mrih jagat iki saya padang rahayu anjaying bawana Kyai. Monggo kula dherekke, Gus. Ayo, dole kayak budak kabeh ngono. Apa?